Kacaryan putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Oh, wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Oh, aku tok kok gondel iki ngopo iki, Gong? Kowe arep nang ndi, Tru? Arep mulih. Lho, mulih piye? Mulih matur kersane Bapak. Nek aku le diutus mboyong para Pandhawa ora kelakon gagar wigar tenantuk karya. Terus aku arep matur karo Bapak nek aku ora iso mboyong Pandhawa sinambi pundi pustaka Jamus Lima Sada. Ha terus nek arep gelut karo Prabu Baladewa sok kapan? Nek aku gelut karo Baladewa ki modar, Gong, tak omongi. Aku ki ndek pikiran nih. Sinuwun Mandura ki nalindra digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tur duwe pusaka, pusakane pirang-pirang. Terus aku mung wawaran kaya ngene iki. Nek musuh Prabu Baladewa ki padha karo sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu, tangeh uripe mesti tekaning pati. Terus ayo mulih wae le. Golek slamet mulih matur karo bapak. Terus rumangsamu nek kowe golek slamet mulih matur karo bapak ki rampung perkarane, heeh. Ngono. Mestine rampung. Mergo Pandhawa ora kelakon diboyong ning negara utawa ning Karang Kadempel, bapak cabar nggone bangun kayangan wis rasa dadak werna-werna. Aku tak matur bapak ora usah aneh-aneh bangun kayangan. Truk. Bapak le ndek niat bangun kayangan iki nganti direwangi meneng wae kaya wong lara lho. Kuwi berarti bapak ki le mikir ki tenanan ning ati ora mung sembrono. Kowe diutus karo bapak mboyong Pandhawa ki ya lahir batin bapak percaya karo kowe. Nek nganti kowe mulai omong karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa." Wis mangsa borongo bapak. Kowe ngerti to watake bapak? Bapak ki nesu ya guyu, seneng ya guyu. Ora tau diketokke praupan sing sedih ki ora tau. Heeh. Ning kowe matur ngono kuwi atine bapak ki lara-lara. Ning kowe ora iso maca atine bapak. Bapak kelara-lara atine, esane ming mesem. Tumrapoe bapak ora kelara-lara ning jane bapak ki wis nenutuh karo awake dhewe. Kongkonan anak ora iso ngrampungi karya. Kuwi nang atine bapak. Oh ya ngono ya, Gong. Ah iya. Iya ora. Ah terus kudu nggawa Pandhawa ning Karang Kadempel. Mungsuhe Prabu Baladewa. Terus masalah buat lo. Mungsuhe Prabu Baladewa terus ngopo? Aku mesti modar. Wong ki sing dienteni apa aku tak takon? Hah? Wong kono ning alam donya ki sing do dienteni apa? Sing dienteni ki mung do antri modar, Tru. Anut carane dhewe-dhewe dipesthekke dening Gusti, umure tekan pira, kuwi kabeh do antri dhewe-dhewe. Wong karo mati kok wedi. Wong ki nek wedi karo mati mbiyen rasa urip. Oh, apa ya? Kowe tau pikiran. Terus saiki ki mungsuh Baladewa. Heeh. Rumangsamu kowe maju terus kowe mati. Apa pati uripmu ki gumantung Baladewa kok? Heeh. Wah, critane jaman nabi-nabi mbiyen ya truk boboh. Iki ora sembrono lho, Kong. Iki tenanan. Iya, iya. Kowe ngerti Nabi Musa kae? Heeh. Kae isone ampuh digdaya. Heeh. Tekene kae mergo entuk firmaning Gusti Allah. Musa teken kuwi tutukno ning laut. Laut merah bakal membelah. Oh iya. Ning nek wis Gusti ora menfirman apapun, tekene Nabi Musa ki ya mung teken tok, tutuke laut ya ora mbelah. Ning mergo saka keparange Gusti sing maune ora mungkin dadi mungkin. Terus padha uripe menungsa. Kowe mungsuh Baladewa ki nek Gusti ngeparengake Petruk ora ora mati, mbok dicocoki nenggala nganti babak bunyak kowe ora modar. Mergo sing duwe pati uripe menungsa ki sing gawe jagat. Oh iya ya. Kandhane oh blokon. Nek ngono, aku tak wani karo Prabu Baladewa. Ah, karepku ki ngono. Ning aku le mlayu ki mau jane ora perkara Baladewa, Gong. Perkara apa? Perkara Sinuwun Mandura sajahe kok licik. Licike piye? Ngundang anak-anak Jodipati. Sapa wae? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Daran-darane awake dhewe. Mesti kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Aku sing janjane ora luput digawe luput supaya putra-putra Pandhawa do ngrangket karo Petruk. Terus masalahe nek mungsuh Baladewa aku wani. Nek musuh anak-anak Pandhawa apa ya memper aku kuwi wong gerangan lho, Gong. Aku iki wong tuwa, nek musuh bocah-bocah disurak karo wong kono-kono. Tergantung. Nek bocahe ngayal tutuk ndase. Nek bocah iki mbangun miturut, wong tuwa kudu ngajeni karo bocah. Nek bocah iki pancen wis wani karo wong tuwa, nggo ngopo? Bocah kok dieman. Ngono ya. Aku nek do ngene iki mlethek to. Oh. Mergo wareg. Wah. Anggere aku rada ngelih sithik iki goblokku ora jamak-jamak. Ya ora apa-apa. Ah, kuwi malah wigati, malah penting. Ning aku kok ora tegel. Wani karo Ndara Garkaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Ngene wae. Andum gawe. Ya. Engko nek pancen anak-anak Pandhawa kae do tekan kene. Heeh. Takonono arep do ngopo? Nek pancen arep gendak sikara karo kowe, arep nyilakani karo kowe, kowe rasah melu-melu, Tru. Kowe nek pancen ora tegel, wong ora tegel ki ora bakal tekan tegele. Kowe ngomong ana aku rampungane kabeh. Iki ora mung waton jeblak lho cangkeme kok. Iki masalah lho, masalah yakin. Wani apa kowe? Sing tak wedeni apane? Engko nek tak rembug ora kena, malah arep nyekel aku. Aku tak tengok nang mburimu ngono. Ya. Kari jawel aku adugangane kabeh ngono. Asli ya? Asli. Hah? Nek asli aku seneng le. Tegese iki nyambut gawe iki wong loro. Heeh, ning ora minggat lho. Ora, mbok titenono aku dilirik terus wis. Nang kono terus aku. Tak siap siaga. Ya. Nek dijak rembugan ora kena, jawel aku. Ya. Asli ya. Heeh. Lho kae, wis arep tekan kene kok. Wis rasa wedi nang aku, wedi nggo ngapa? Ya. Papanggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar ong kepapaknya mungguing aloka ong. Hati-hati, toto-toto. Siap. Takoni tre. Ora ora kena kandhani jawel aku dupane. Ya ya. Saiki wae. Oh, sik, sik, sabar. Rasa kesusu, rasa kesusu. Nuwun sewu Ndara Antasena. Ya, aku tekan kene, Tru. Nggih. Kok pasuryanipun benten kalian biasanipun nyawang Petruk sajake kok kaya mboten rena penggalih, Den. Terus aku tekan kene aku tak takon karo kowe, kowe jujur karo aku ya. Nggih, mboten ajeng kula wantun goro wong kula ning Ponokawan. Kowe wani karo Mandura ya? Kula ya. Pripun? Wani karo Mandura? Oh lha nggih. Teng kedhaton negara Ngamarta. Yen ngono bener ngendikane wong Mandura. Yen Petruk wani karo Nalindra Mandura. Petruk, kowe iki ming batur, kowe iki ming Ponokawan, kowe ming gedibal. Mesthine kudu ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Siwa Mandura ki sembaning kala Pandhawa, sembaning putra Pandhawa. Lah kok dadi kowe wani karo pepundhenku Siwa Mandura? Yen ngono dina iki mapano. Tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran gedhe-gedhene kuwi bakal nampa pidana saka negara Ngamarta. Dadi rawuh sampeyan mriki mengajeng bondo Petruk, mengajeng nyilakake Petruk. Ora jeneng tak cilakake, ning kudu anut pernatan hukum. Nek kula salah monggo, ning nuwun sewu kula ora salah. Kowe wani karo Sinuwun Mandura tegese kowe salah. Mergane kula salah kula ana perkara karo Sinuwun Mandura lan kula mbelani awak kula dhewe. Rasah kogan gunung tanpa guna. Manut apa ora? Nek kula manut, penak awakmu. Nek kula mboten manut, lara apa sing tok jaluk Antasena mentala njatosi karo kowe. Iku, gong, gong. Ayo, Lek. Sik, weteng kula ora Indra. Lara piye? Mbok iki mau senut-senut ngono. Waduh, ati was tak jawil. Tak jawil jengkolmu mlocot kowe. Mosok wong lara wetenge kon gelut jelas kalah. Lah terus jak omongan sik nek mari tak sikate, Tru. Oh iya, heeh. Pokoke di diulur wektune. Iya iya iya. Lah piye to kok iso lara? Wis to, cerewet. Prenut e. Iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula salah, dasar kula pancen bener-bener salah, mang cekel. Ning nek kula niku duwe pawadan, kula duwe dasar, duwe alasan, mang midhangetake sik alasane Petruk. Wong niku nek arep ngrampungi perkara aja mung entuk pelaporaning sepihak. Ning sing duwe masalah ditakoni kabeh, lara-larae piye? Pihak pertama, pihak kedua. Sampeyan teng tengah-tengah. Mengke mang saring, mang timbang sing bener ndi, sing salah sing ngendi. Niku lagi kecekel bener lan salahe. Niku jenenge adil. Ning nek sampeyan ming terus gugu ngendikane Sinuwun Mandura, Petruk ora entuk bela awake Petruk, ah niku sampeyan ora adil. Ora iso ngedeke hukum negara Ngamarta ning malah ngrusak hukum negara Ngamarta. Kowe arep duwe dasar apa? Ngaten. Kula sowan teng negara Ngamarta. Niat kula diutus Bapak Semar kon nggawa para Pandhawa mboyong rawuh teng Kadempel. Wigatine dadi syarat Bapak Semar nggone bangun kayangan. Bapak Semar niku kepengin bangun kayangan uriping para kawula sak negara Ngamarta embane wonten kayangan kebak karukunan lan kebak katentreman. Syarate kula kudu mboyong Pandhawa 5 cacahe. Jebul sowan kula menika sampun nyarengi rawuhipun Sinuwun Ndarawati lan Sinuwun Mandura. Nalika semanten Sinuwun Prabu Puntadewa ngendikake nek bingung arep diparingi sapa pustaka Jamus Lima Sada. Lah niki lambene niki. Niki sing kowar-kowar. Nuwun sewu, pustaka Jamus Lima Sada niku panggesanipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada, wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa angel mijatwa ing ranti suwe banyu sinare. Sinuwun Mandura ora trima. Petruk kantong bolong menungsa ora tatangan Bagong kere gedibal 17. Lambene treweteh kaya betes menapa pategalan. Ndrewili kaya grojokan. Wis kaya ngoten nika Sinuwun Mandura nek duka rak ngoten nika. Iya. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke wong gedibal ora apa-apa, wong kula ya kere tenan. Iya. Lah bareng nyandak bapak. Bagong. Bali apa ndoro bapakmu? Bapakmu wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu wong melarat. Arep bangun kayangan iki kon ngilo karo raine, kon ngilo karo cengele kae. Nuwun sewu. Nek upama sampean niku anake Ndara Werkudara terus kula lokke Antasena. Omong karo bapakmu. Wong dlogak-dlogok. Ra iso ndodok, ra iso ngopo-ngopo. Wah, weh, wah, weh turun dalan. Wong sing muni tak jotosi. Padha karo aku, Mas. Niku padha kalih kula. Nek kula sing dunekke ora apa-apa, ning nek bapak sing dunekke niku nusuk ati kula. Ngoten. Bapak kudu tak belani. Lah kula kalih Bagong niku belani karo bapak. Mergo Sinuwun Mandura wis nguneke kaya ngoten niku, wis ora wajib diajeni, wis ora nganggo unggah-ungguh. Mula kula wani karo Sinuwun Prabu Mandura niku ora kak wani karo Nata Mandura, ning wani karo pambegane sing ora becik kaya ngoten niku. Pun, ngoten niku alasan kula. Dadi perkarane ngono to. Heeh, anu iya, anu nggih. Wah, yen perkarane ngono tenan. Yen kowe tak cekel aku kleru karo kowe Petruk. Lah, kene sampeyan iso menggale. Sukne niku dijak omong-omongan sik ora waton terus ngegokele okol. Terus ngegokele digdaya sapa-sapa arep dicekel, sapa-sapa arep dirangket. Ah, mboten sae kedadosanipun. Pripun? Sios nyekel kula napa mboten? Ora. Malah kowe tak anggap bener perkara iki Petruk. Penak wetenge, Truk. Mari, weh, aku ora krungu matus ngono. Iso ilang angine jan. Oh ya syukur. Ah, piye gajul ya? Ora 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 wis. Iki wis siap aku rasah rasah. Wis aman kok. Oh ya syukur, ya syukur. Lah terus ning yen aku wis ngerti kahanane iki, aku ora sida nyekel kowe, ning kowe durung tentrem. Lho kok durung tentrem? Sing bakal tekan kene Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Nek aku iso tok jak rembugan. Ning nek piyai loro kae angel dijak rembugan, Truk. Waduh. Ndasku kok migrain ya. Piye ndase dipecah apa piye? Ya ora ngono wae. Aku iki nek muni ana masalah terus sirahe mumet wetenge lara, nek ayem ya sehat. Heeh, aku ki ora ngemboh. Kita iki ragaku ki ora trima nek aku iki ndek masalah ngono lho, Truk. Wis pokoke iki diampet wong loro. Lara dilakoni, penak dilakoni, cilaka dilakoni. Siap. Lah terus kula kudu pripun? Ning ora usah wedi. Aku ngewangi karo kowe. Nek pancen ora kena tok kandhani, ora kena tok elekke, tok kandhani sak tenane perkarane piye, dheweke isih bakal nyekel karo kowe, kowe kandha karo aku. Kakang Garukaca, aku sing nandingi. Monggo aku sing elekke, nek pancen Kakang Garukaca ora kena tak elekke wis ben. Antarane anak Werkudara padha benthak sirah, padha regejekan ora apa-apa. Sing baku aku mbelani karo bener Petruk. Nah, ngono kuwi karep aku. Wah, guyu hahaha. Wis iso gleleng saiki, Truk. Ha terus lajeng wangi engko nek Kakang Garukaca tekan kene nek dheweke nantang karo kowe utawa arep nyekel karo kowe, wanenono. Nek mriko nesu tenan kula diajar tenan. Tak tambani nek kowe lara. Kangge napa? Banyu sungutku iki. Nek diperes iso metu banyune, iso nggo tombo. Oh, nek mati tak uripke. Iki yo nguripke wong tekaning pati. Oh, nggih. Pun ngoten mawon nggih, Den. Ya wis karya slamet ya, Truk. Nggih. Lah ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik sik sik. Lah mengko nek kula lara kejet-kejet arep mudhar nika. Sing nambani sapa? Nek sampean teng jero bumi lek nyeluk piye? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Oh nggih. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Ngopo Bagong? Anu meng jajal kok. Wong edan ora. Ayo dijajal sik ya, Truk. Ha iya. Engko nek di ngono-ngono ora metu. Heeh. Engko nek tiwas aku mempeng lek jeluk-jeluk-jeluk ngono. Ora metu cilaka ta. Ha iya. Naming lara ta, Truk. Ha iya. Rugi. Heeh, heeh. Wis tekan kene wae, ayo ditunggu nang kene. Nek Garukaca tekan kene tandangi kok. Nek Ndara Antarsena engko bakal nambani karo awake dhewe. Syukur bage nek Ndara Antarsena gelem mangsuli pengendikane Kakang anu Ndara Garukaca. Ha, dintane kene pokoke. Ya. Rikata dyan Gathotkaca kinon mapak karsa suta teka pira Kresna parta maner. Parta maner saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Om Ndara Gathotkaca. Iya. Petruk. Nggih. Nuwun sewu kula ngaturke bekti katur nggih, Den. Ora sudi napa bektine menungsa sing wis mirang-mirangke karo Pandhawa, mirang-mirangke karo putra Pandhawa. Kok pangandika sampeyan ngoten? Ya, Petruk, praptaku ana ing kene. Ora bakal paring ganjaran kelawan kowe nanging bakal takon karo kowe. Nggih, kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Petruk, nun. Kowe ora mawas Siwa Mandura kuwi sapa? Pepunden? Mesine kuwi aja nganti wani karo Siwa Mandura. Lah kok dadi kowe wani karo Siwa Mandura, Petruk? Kelakuanmu ingkang mengkono mau. Sayekti kowe ngorek-orek marang pasuryaning para Pandhawa. Kowe jering sasra wirang marang putra Pandhawa. Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe manut tak rangket, ora manut aja kelakon dosa. Aku mentala karo kowe tinimbang aku duwe batur sing tansah mirang-mirangke karo Bendara. Mapano Petro tak pancat pundakmu, tak untir gulumu, tak gembol ndasmu Petro. Ing kagiat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana. Hom. Nuwun sewu Den. Mak tratap ati kula. Barang sampean paring pangandikan Petruk, kowe nek manut tak bondo tak amlak krinco sikilmu. Nek ora manut mapano. Tak pancat pundakmu, tak untir gulumu, tak gembol ndasmu. Nek sampean ngendika Petruk, kowe tak pateni. Ngoten ati kula malah mboten napa-napa. Ati kula malah mboten pripun-pripun. Nek bareng sampean ngendika Petruk, mapano tak pancat pundakmu, tak jebol ndasmu. Kula niku wong tuwa, Cut. Kula niku wong tuwa. Dindas-ndaske kaya ngerti niku teng ati niku rasane lara banget. Saya meneh ndas apik-apik kok arep dijebol wong urung tukul kok arep dijebol. Mbok ya si apik nek paring pangandikan. Terus kula klerune nggon napa kok sampeyan iso tegel kaya ngoten niku. Ati kula lara, Den. Ati kula sakit. Sampeyan kula omong wit cilik nganti gedhe semanten iki kula tau njaluk bayar. Kula tau protes karo sampeyan, kula tau njaluk undaan dhuwit. Mboten tau. Kula mung nampa apa anane. Sampeyan kula tutke nyambut gawe adoh tanpa mangan barang ya kula mboten protes. Nganti direwangi kula kalih Bagong niku urunan. Niku kula ya ora protes. Niku sampeyan ketegelen banget lek ngunekke. Petruk tak untir ndasmu. Ngibarate kaya dene timun mungsa duren. Kula niku timune sampeyan durene. Nggo. Nggo manguntir. Terus meneng ora usah srewet. Ora modar tenan lho, Tru. Mang pateni kula mboten napa-napa. Mang pateni. Ning kula mati. Mati kula dipateni sampeyan nyawa kula tekan swarga. Mesti ketemu karo mbahmu Prabu Pandu sing pun teng swarga. Tru, kowe kok wis mati? Nggih, sinuwun. Kena ngapa, Petro? Batene entek. Sinuwun Prabu Pandu mesti takon sing mateni sapa? Sing mateni putu sampean. Anake Ndara Werkudara sing jeneng Gatotkaca. Putu sampean kula omong ora ngerti labuh-labete Petruk. Ming nuruti omongane wong sing durung karuan bener lan lupute. Mang pateni Den, ikhlas lahir batin kula Ndara. Yeah. Jos. Asem kowe ngapusi to. Heeh. Bajigur iki. Tak kira nek nangis tenan aku wis tratapan. Sirahmu tok cedhakke tangane Ndara Gatotkaca. Engko nek Ndara Gatotkaca cek ruwel tuk modar kowe. Lah arep benake piye? Gulu ora iso dilas. Tenang wae sing jeneng wong sandiwara kuwi kudu lahir batin. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk. Monggo kowe iki arang nangis lho. Asli tenan ya ta? Heeh. Wong anakmu sing bayi mati kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu kuwi ora. Kowe iki ora tau ndek sedih kok iso nangis. Mripatku tak keceri brambang. Brambang tak remet tak kecerke mripatku. Wah. Terus dilewen-lewen kari njewewek-njewewek. Asem. Kok iso ya? Ha iya, cah pinter kudu ngene iki Ndara Antasena ya nek digedruk ping 3 nek metu, nek ora, ha ya kowe. Sing aku wedi ki nang kono kowe. Tiwas mempeng lek ngono. Heeh. Ora metu ha ta? Ha iya. Apa ora gawe gelo? Lah iya. Antasena iki iso ngapusi. Heeh, kae ratu ndugal kewarisan. Lah iya. Terus piye iki? Garis siji. Sapa? Antarja. Ki Antarja nek tekan kene, ha iki ngene, Gong. Piye? Aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena Gatotkaca. Kowe ndene ya diutus bapak to? Heeh, ngancani kowe andum gawe, tegese sing adil. Gatotkaca wis tak undurke, Antasena wis teluk karo aku, sing maju terakhir Antarja, kowe sing tumandang. Aduh. Nek modar, ayo piye carane kaya aku iki lho. Sirah gedene semene iki mbok isine utek. Apa rumahmu telek piye? Iki isine ya utek. Ha mulane nggo mikir ngono lho. Nggo mikir men supaya iso duwe cara ngalahke Ndara Antarja. Oke. Kono truk ngaso. Ya. Engko mesti wonge mak jejul ngono. Ha iya. Bagong, Nun. Nanti Petruk, nek muni ngono piye, Truk? Omong Petruk ora ana. Oh iya. Nek kono tak golekane. Kowe muni langkai dulu mayatku. Oke. Sekarang aja, Truk. Ya. Kakangku padake. Sesuk njaluki rokok aku. Mah kualik lek ku gayah malah. Ayo amuk srangka Antarja tekan kene ngrasani Petruk tandinge anake Semar sing ragil barak. Pinuntute lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronanggana magawe gelarira wang oh. Mboten pangling Ndara Antarja. Iya, Bagong. Nggih. Kok sajake le mandeng kali kula kok tenanan niku ada masalah. Bagong aku takon karo kowe. Takon napa? Waton mboten angel-angel kula jawab. Aku takon karo kowe, Petruk nendi? Nun, Petruk nendi? Sampeyan mriki betah napa? Goleki Petruk. Goleki Petruk? Iya. Ngeyel kok Petruk. Truk. Sing golek iki kowe. Wo, tak pacul bathukmu sisan kowe. Aku wis nang kene leren goleki aku wis omong nek kowe kok tak kon muni ora ana. Engko ngapusi, ora apa-apa. Engko dosa sing nanggung aku. Asli? Heeh. Ya. Petruk ora ana. Apa mbok anggap aku ora krungu? Iya. Apa mbok anggap aku budhek? Kowe bar omongan karo Petruk nang kono kok muni ora ana. Truk, krungu e. Ora ana wong tak pendhem urip-uripan tenan. Muni nek radio ngono. Oh iya. Ora ngerti kowe. Hah? Sing gemermeng nang kono mau ki wong nyetel radio. Ora usah ngapusi karo aku. Ora usah ndadak kowe kan gunung sae kene Antarja. Lho, ora basa karo aku. Lho, basa butuhku apa? Sampeyan rene ya ora apik-apik kok. Saya aku takon karo kowe. Niatmu ngapa rene? Goleki Petruk. Nek wis kecekel tak boyong. Nanti tak aturke Siwa Mandura. Saiki aku tak takon karo kowe, nek nganti Petruk tak aturke Sinuwun Mandura, nek Petruk cilik diajar, loro gedhe dipateni, sapa sing tanggung jawab? Kuwi wis dadi hukumane Petruk. Lho, Petruk salah apa e? Wani karo Sinuwun Mandura. Wani karo Siwa Baladewa. Terus tetep arep tak cekel. Mbuh, engko apa pidanane tetep arep tak cekel. Ngeyel kowe. Aku tetep kudu ketemu karo Petruk. Upama aku mepalangi rawe-rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Tegese nek aku ora ngentoke ketemu karo Petruk, kowe arep gawe cilaka Bagong. Kepiye meneh kahanane kaya ngene, kowe tak katutke dosane Bagong. Papang sinengkang wale sandang kocek wong simbar jeje. Mangwalang wentisnya gangsi. Kowe iki ngopo kowe? Suluk. Padake senimane. Dianggep ra iso suluk ya. Konjur malang kerik sak penake dhewe. Malang kerik tangan-tanganku dhewe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Antarja. Apa? Wis tak pikir omonganmu mau. Kowe arep nyekel karo Petruk. Kowe ngerti ora? Petruk iki sapa? Petruk iki kakangku e, Jo. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang ontor ngono. Apa kowe ndek knalpot to? Wah, guneman karo wong edan malah bingung aku. Bingung aku omongan dhewe iso bingung kok. Hah? War ketemu karo Petruk apa kira-kira wis 100 balong wis kulit kulitmu. Kowe ketemu adu arep karo sapa kowe mikir, mikir. Iki sapa iki? Linmas Karang Kadempel. Kenopku segitiga. Terus arep ngopo? Ah kowe arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk tak gawa. Kowe minggat apa ora? Ora minggat saka arep aku. Adu arep karo Bagong. Ora minggat saka arep aku tak sembur mlonyo. Wis tak bedhek, kowe mesti manine wing nyembur. Wis tak bedhek mergo kowe putune Sang Hyang Nagaraja kuwi dewane ngula sak donya. Mula kekuatanmu meneng nyembur, ning kowe ora tau nyawang. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Semar ki apa? Semar ki Sang Hyang Esmarja. Enteni kene. Tru. Aku arep takon. Takon apa? Mau sapa, Tru? Ismaya apa Esmarja? Ismaya. Wah, keliru terus. Ismaya. Ismaya iki sapa? Ismaya iki kakangne Ismanto. Tru. Kakane sapa, Tru? Bathara Guru. Wah, nding. Cengengesan ora. Kakangne Bathara Guru. Hah? Bathara Guru ki lenggah nang kayangan Surabaya. Bathara Ismaya kuwi kakane Bathara Guru, mula Bathara Ismaya ki ampuhe kegila-gila. Semar ki mesti menehi kadigdayan karo anak-anake. Ning Semar meling karo anak-anake. Anak-anakku, kowe cawane kadigdayan. Ning aja tanggo adigang, adigong, adiguna, adibecak. Nek ora kepepet, aja tok gunake. Ning bengi apa jenenge bengi iki aku kepepet. Mergo aku adu arep karo satriya sing digdaya. Aku arep ngetoke aji-ajiku Antarja. Kowe iso nyembur kena semburen Bagong. Ning nek wis tau atek aji-ajiku, epek-epekku iki nganti murup dadi abang. Nek kowe ora mandeg mesti kowe disemprit polisi. Kae nek ora tak kandhani ora rampung-rampung. Entene kene. Ngapa itu? Ora aleman to, nek pres ya pres ngono. Engko ndak kono selak ora wedi. Ya. Ya. Serius lho. Kowe ngerti, tanganku iki nek werna abang iki tatamake gunung jugrek segara asat. Tenan aku ora ngapusi. Tanganku tatamake gunung plek ngono, mesti jugrek. Asli. Aja kok mung siji, loro wae jugruk kabeh. Plek-plek ngono bledre bledre. Bledre. Apa itu? Sengit aku gak aku. Ora ngono itu ora. Gunung ngendi? Ora ngerti wae. Kok Bandung meneh? Hah? Tak tamake gunung jugruk segara asat. Asli aku ora. Ayo golekno gunung ora percaya. Golekno gunung. Tak tamanane tanganku jugruk yakin golekno gunung nang kowe sing bayari. Mau aku nek kon bayar. Ayo tamano. Iki tak tamake dadamu ora jeblong tekan geger. Aja tundang bagong. Weh lah ora wedi. Jo. Halo. Hei. Kowe ngemati aku ora kowe? Kowe weruh aku apa ora? Wis tak sumbari, tanganku iki nek nganti wernane abang. Iki murup abang. Tak tamake dadamu lan jeblong tekan geger. Aku meguru karo kowe. Dijajal apa piye? Dijajal apa piye, Jo? Ayo dijajal, neng dituku lho. Ora men dijajal-jajal, hletek. Kitamake ora jembrong. Aja tutak bakul lekane ati kowe. Sok nang tantang-tantangan ora gojek. Aku seneng ya soalnya Antarja wis wedi karo aku wis pucet. Dadi tak permainkan. Dek iki tak ngene tak atungi tanganku ngene iki malah ora dong kaya wong petuk kan itu. Antarja tanganku iki nek abang, kowe nek ora mandeg sempret polisi. Dan mripate iki kaya anu tukul pertanyaan maksudnya ngono kae. Bingung dek. Terus tanganku iki tak tamake gunung jugruk jo. Asli. Anggere tak tamake buk ngono mesti pletre. Antarja ki malah arep guyu to. Dapure. Nendi wonge? Ngelang ki apa, Tru? Oh. Tak uyuane ya? Aja. Engko nek jedul barang aja, aja kok duyu ngawur ora. Wong jenenge piyayi kok duyuwi ora. Wah, seneng aku. Oh iya. Lho, sik Gong, ha? Kayak ana wong joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Engko gek wong nanggap jathilan udu. Kae lho ijen kae lho. Dhewe kae lho. Endi ta? Kae. Oh, kae ta. Heeh. Patih Mandura sapa? Prauta. Praguta. Praguta. Prauta ndoke separo. Praguta ora. Tak kandhake abahe ora. Praguta. Ah nek kae kudu sapa-sapa tru, nek arep nyekel kowe pala wong loro ya. Papang sinengkang balik sandang walikat godhek wok simbar jojowang malang wentis nyonggang sir wawang malang wentis nyonggang sir. Oh. Aduh, aku Didhawuhi Sinuwun Mandura jane ya mangkel. Aku ki pate kok ming kon nyekel kere-kere. Ya aku bareng dikandhani kon nyekel Petruk, ndelok rupane mbayangke wis kemekelen. Sing mburi kae ana wong kok sirahe kandha Sinar Jaya. Sabar lho, Gong. Padake ndas bis kowe, Gong. Tak tambah-tambahke apa kae? Wis men tak tambah-tambah. Hendro. Pripun? Oh, muni pripune dadak melet. Aku ora weruh kowe seneng, seneng ya wetengku sebah. Mergo kudu guyu terus. Pate ora ndre sopan. Gajul raimu. Ayo, ayo, ayo. Anggreng guyu alalai tangan cangkeme kok. Wah, guyu bandem watu raimu. Rembukan sing apik-apik wae. Aduh, bongko digetak. Aduh, ambune abu-abe. Trembelane patih dibandem sandal. Penyakit ora. Sampeyan niku ajeng napa? Nyekel kowe. Sebabe kowe wani alsi Mandura, Truk. Ha Petruk niku menungso e. Selagine cacing niku kok pidak menungso niku ngulet niku ora ngrasake lara ning butuh males karo sing midak. Niku kewan cacing. Ha Petruk niku menungso duwe perasaan kok arep dicekel sak penake dhewe nek Petruk nyolong Petruk maling niku dicekel wangun. Wong kula ora salah ora kleru arep dicekel. Ha bangga. Lho, wani ya lha. Lah sing tak wedeni apamu? Lah canda seret ngarepe Sri Prabu Baladewa. Mang riki nek ajeng kepinangan mungsa Petruk, Mas. Yo. Tribala Dewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira. Ong kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Ong wah panus maning jajaran sekertaning bawana iblis lanat. Wah, Pragota mundur merangkang. Anak-anak Pandhawa ora iso dijagake. Petruk, saya ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas marang Ratu Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat saka negara Ngamarta, gretel negara jeblok bertemu marang. Manusmane jajalanan Petruk aja mlayu marang. Ambekan nganti kaya kene ya wis tuwa. Wah, jan. Sinuwun Mandura nesu. Duka yayasine Petruk kantong bolong. Ora minggat saka negara Ngamarta wani karo Nata Mandura. Gretel Nenggala jeblok wetengmu. Biar. Nenggala metu kuwi mak biar kaya nggawa oncor kae. Nek ora mlayu modar tenan. Lah. Pak, wis ketiwasan, Pak. Aku ora iso ngaturke ndara-ndara Pandhawa, Sinuwun Mandura duka yayasine Pak, aku tak maturke. Duh, Bagong. Wah, aku kok ya lali nek nggawa adi to ya. Monggo Bagong ki pupune gedhe ora jamak-jamak. Nek mlayu mesti suarane kuku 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 kuku. Wong ora iso mlayu banter kok aku bali tak tinggal mlayu banter banget. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Mestine Sinuwun Mandura nesu. Petruk mlayu tak oyak nganti kecekel Bagong liwat. Iki adine pecah ndase. Modar kowe le. Njaluk ngapura ya, Gong. Alhamdulillah. Kok iso slamet, Gong? Ngojek e. Kowe ketegelen kok, Tru. Kowe ora cinta karo adine. Prabu Baladewa nesu-nesu iblis lanat. Petruk ora minggat greceh Nenggala. Kowe klepat mlayumu banter banget aku bingungi golek ojek selo. Langsung tak cengklak, Pak melajar. Bolmeng Yamaha 75. Suarane tok sing banter tek, mlakune meng 20. Aku terus kudu ngember. Men ra ketok, men ra ketok. Piye, Gong? Manut. Nek mulai ya kuwi mau isin wirang. Heeh ya, heeh. Ning nek maju totoh pati. Nek miturut kowe piye le saiki alon-alon rasa dadak kesusu dipitung sing apik. Heeh. Nek cara kowe mati karo wirang iki milih ndi? Milih mati. Kok milih mati? Mati wis ora krasa apa-apa. Urusane karo sing gawe urip. Wis duniawi sudah ditinggalkan. Wirang, isin, marem, bungah, susah wis ra ono. Heeh ya, heeh. Ning nek wirang, ning nek kowe milih wirang, wirang ki selawase urip tetep digawa mati, Tru. Kowe rumangsa tumindak elek, terus kowe wirang. Heeh. So kalau mangsa kowe wis lali, ana sing ngungkit-ungkit meneh, isin meneh. Oh iya le. Heeh. Nek cara aku umpama dadi kowe langsung tak pethukke Prabu Baladewa. Ah mbok tak pethukke. Ah sing nesu karo kowe. Kok iso karo aku? Ah sing disumbari Petro kantong bolong ora minggat Gretel Nenggala kan kowe. Ora ana Petro lan Bagong, ngono ora ana. Wis. Kowe nek ora ndek kakang aku ikhlas to, Gong? Ya jane ora, Truk, ning piye meneh. Kowe terpaksa kudu nglakoni lelakonmu ya wis piye meneh, ning tak dongake kowe urip. Ning aku mesti mati. Ning aja pasrah. Ora. Mati urip ki gumantung karo sing kuwasa. Heeh. Ngono ya, Gong. Heeh. Ya, Gong. Heeh. Sing heeh ki kuwi jamane kowe. Lah kok suarane kowe? Karena wong kleru ki menungso kedunungan ina, lali, salah, apes lan ngelih. Aku tak maju. Niat tenan, niat. Lahir batin, lahir batin. Wong urip padha karo omonganmu. Ngenteni apa? Ngenteni antri modar. Mongko aku wis tuwa. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legi asin ning kahanan. Lek urip wis pirang-pirang abad kok. Aku wis kesel urip nyawang jagat sing maneka warna kahanane. Heeh. Aku tak ngiklaske mati. Tak pethuke Baladewa. Ngono ya terserah. Titip dompet. Oh iya. Kekno Mbak Yuku, Mbak Yumu. Heeh. Nek aku ra mulih 3 dina tekane 7 dina kon nyelameti gendurenan. Oke. Biayane? Lho. Aku iki adikku kok ya biayani sik ra apa-apa to. Wah, aku lagi butuh dana, Truk. Ya wis, dolno Tegal kidul omah kae. Oh iya. Sing sithik kae. Heeh, nek genduren ora mbutuhke odhe akeh. Heeh. Wis, ngono ya, Gong. Heeh, karo titip anakku sing barep kae sesuk lulus cemplungno ning sumur. Gundulmu kowe. Ning kuliah. Oh iya. Terus sing cilik kae engko nek lulus TK lebono SD. Heeh. Lah ragate mobilku dolen. Oke, ABBKB-ne tak gadekke, tebuske sik. Wah, rumit iki. Oke, soe bathi ning tak pikir-pikir rugi. Ya ora to, ya ora ya bathi. Terus anu ya, Gong, kendaraanku sing roda loro kae men dienggo anakku sekolah. Oh iya iya. Pitku Jawa sing gasle kae. Gasle? Sing larang kae nggonen wirawiri nyukupi anakku. Asli? Ya, ikhlas, ikhlas. Wis ngono wae aku tak maju perang. Golekno gaman. Sik, dieling-eling sik. Engko wis mati sik ana sing ganjel ora prayoga ya. Ana sing rung tak titipke. Sopo ya, Gong? Tegal wis, mobil, motor, pit, anak, wis kabeh. Mbok ya dieling-eling. Sopo ya? Mane dipek wong liya lho. Oh, trembelane iki ora. Bojoku, wah, mangane keliya. Kan wis kerep tak SMS. Diapure ora. Wis men rasa dadak tok openi wis ben urip dhewe. Hah? Urip dhewe. Nantek lengane aku ora ngejok lho. Ya wis. Wis ben urip dhewe ora masalah. Wis kana, Truk. Jupuke bendhoku le. Ya. Oke. Wis kono nggo gaman aku ya nggo gaman. Maju ya, Truk. Kowe mulya cepet tinggalan aku. Nek aku nggo bali aku slamet, nek aku ora bali aku modar. Oh iya. Wis ya Truk ngono ning sing ati-ati tenan ya, Truk. Heeh. Ayo, amur Suramrata, Jamrata iki bendhoku legane atiku. Iki nggawa apa iki? Iki nggawa apa iki? Serasan dadak kokean ngomong. Saentuke. Ayo iki bendhoku. Lho. Iki pusaka Kyai Nenggala. Iki pusaka dewatan pamunan satu sekti tamake gunung jugruk Skorasat. Lah kok dadi ping tanding karo bendho. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ora ketek ora kono. Iki ya ampuh. Wah, nglakon gretel Nenggala jeblok wetemu. Bendho mati. Ah, moncer tring apa? Tandya bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa gambah ongke srukatite merut layut sagung praratu Sang Swatama. Oh. Yayi. Sewu-sewu karapatanipun ingkang Raka tadah wadana. Ngantos radi randhat anggen kula nyandhet kamurkanipun Kaka Prabu ing Mandura. Wekasan kula nyuwun pangapunten sajaipun Petruk ugi mberguguk nguta waton. Netangi dhateng kamurkanipun Kaka Prabu Mandura, wekasan Kaka Prabu Mandura ngliga pusaka Kyai Nenggala Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kontal kaprapal. Hi Yai. Kula nyuwun pangapunten. Ngantos mboten saged mempermubal babaling kanepson wekasan Petruk kenging daya panguwasipun Kyai Nenggala. Petruk kendhang kapracundhang kontal kaprapal. Kaka Prabu mestinipun mboten mekaten rampaning kedah sinandhang. Namung enamipun ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jeneng mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kaka Prabu, kula suwun kanthi sanget sampun ngantos paduka Kanjeng Kaka Prabu nilar dhateng tanggel jawab. Kedah saged paring pepadhang tumraping Petruk kanthong bolong. Yayi, kula nyuwun pangapunten. Menawi ingkang raka ingkang kadhawan supados tanggel jawab babagan Petruk, kula sagah, kula sagah. Jer menika kalepatanipun Kaka Prabu Mandura. Nanging kula nyuwun supados sedaya menika sak traju sak bobot. Kula nyuwun supados pustaka jamus miang jimat kelima sata kaparingna dhateng kula. Badhe kula boyong wonten negaring Ndorowati kinarya srana anjampeni pageblug ing tumanduk wonten Praja ing Dwaraka. Menawi mangke sampun paripurna ta sampun waluya nirmala temah jati jati temah mulya negari ing Dwarawati. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka Jamus Kelima Sada sinambi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk Kanthong Bolong Yayi. Soroting pandam sumuluh madangi jroning pasaryan. Ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng. Oh. Koko Prabu, menapa pangandika paduka menika saged kula ugemi, Yayi? Menapa kula nate dura lan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma, kula kinten derek. Menawi tetela mekaten kula namung kantun ndederek. Ing mekaten pustaka Jamus Klima Sada daya-daya kula caosaken dhateng maduka Kanjeng Koko Prabu. Namung kula suwun kanthi sanget. Samangke menawi negari Ndrawati sampun katingal padhang pusaka katuran kondur wonten negari Ngamarta. Koko Prabu ingkang kedah ngunduraken saha paduka ingkang kedah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk inggih ngestaken dawuh. Tumuli kaparingna lan kula nyuwun pamit madal pasinan wangsul dhateng negari Ndrawati. Gosek, gosek Kresna aja kesusu. Lah banjur pun Kakang piye? Pun Kakang dikanthi marang Praja Ngamarta iki sing nganthi Prabu Ndrawati. Lah kok dadi aku saiki tok tinggal ning negara Ngamarta. Koko Prabu sumados Yayi Prabu sak kadang menika kenceng anggenipun pitados kaliyan ingkang ngrokok rayi Ndrawati. Koko Prabu kula tilar dados tanggelan sekedhap. Lho, dadi tanggungan piye? Mangke menawi kula sampun saged maluyaken Praja Ndrawati tumuli kula badhe wangsul dhateng Praja Ngamarta. Sasampunipun kula ngunduraken pustaka Jamus Klima Sada, Koko Prabu kula dherekaken kondur dhateng negari Mandura. Oh, aku dadi tanggungan rak ngono to kuwi. Inggih, nuwun sewu lho, ora apa-apa, ora apa-apa. Waduh Ndrawati padhang ora apa-apa Yayi. Klilanana mugi aparengna wujuding pustaka Jamus Klima Sada lan kula nyuwun pamit Koko Prabu, suami kula aturi nampi Koko Prabu. Kresna sinayeng mangglung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitir. Om om kang mitrane asta aneng asta. Om Setyaki wonten timbalan. Lah kok beda lan adat ingkang wis pendak-pendak pun Kakang prapta ning Praja Ngamarta mesti sinugata panembrama ingkang banget gawe lega penggalih wong tuwa. Lah bareng pun Kakang prapta ning negara Ngamarta lah kok iki Yai Prabu Darma Kusuma ora kuwagang nyawang marang paningaling pun Kakang Werkudara konjem nggone nyawang marang Bantala. Arjuna ya nglirik wae ora. Iki ana ngapa Setyaki? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu, piye? Wonten menapa Koko Prabu? Bose to. Kowe aja tambuh Kresna. Kowe aja tambuh. Lagi wae kelakon, lah kok dadi kowe malah takon marang pun Kakang iki janjane lelakon iki piye? Nuwun sewu. Nembe kemawon kelampan menika menapa? Lho kok sik. Praptanipun Kakang ana negara ing Amarta iki Siadi ingkang nganti. Jarene negari Ndorowati ketaman pegebluk mongko bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Yai Prabu tak dherekake sowan ana marang praja ing Amarta. Nganti dadi padardah kawan Petruk kantong bolong nggon ngeboti kalawan Siadi. Wekasan Petruk kena Kyai Nenggala kontal kaprapal kendang kaparcundang. Terus kowe nggawa pusaka Kyai Pustaka Jamus Lima Sada mbok asta bali ning Praja Ndorowati. Lah areng nganti durung nganti telung kedhepek paningan kok bali meneh ning praja Ngamarta iki arepmu piye? Oh inggih, inggih, nek ngaten kula sampun ngertos. Lho, wis ngerti piye? Menika tegesipun wonten surya kembar. Lho, surya kembar piye? Mangrimin, Koko Prabu kendel rumiyin. Yai Aji, nuwun sewu menawi kelanggan menika kula mboten patosa pitados kaliyan paduka Yai Aji mboten sabab saking menapa namung menika sanes pakaryan paduka Yai Samiaji Werkudara. Aja lara atimu ya, Di. Yen to pun Kakang ya rada ora percaya karo Siadi, sing tak percaya mung siji. Ya kuwi Janaka. Arjuna marata sawangan pun Kakang. Nanging panyawangi Siadi aja nganggo netra lair, nanging gunakno netra batin utawa permana jati. Wengakno kalanteping panggraitaning Siadi sawangan pun Kakang. Apa to sababe pun Kakang percaya karo Siadi? Merga Kresna karo Janaka ku ora bisa dipisahake. Upama Kresna kembang Janaka kuwi sarine, upama Kresna geni Janaka uripe. Sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Mboten nginten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus kelima sada wonten Durjana ingkang wantun dusta. Sesingla Nalindra Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yai Aji mireng. Sanes ingkang Raka Ndrawati ingkang boyong nang ngaturipun Arjuna ingkang sampun mratelakaken ing kados mekaten menika. Werkudara krungu to? Siadi mireng to? Dudu caping Kresna lho Werkudara. Ning iki ature adimu Madukara. Ayo kowe arep nyalahke aku. Iki aturing Janaka ngandhakake sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang Werkudara. Yo ning Werkudara kuwi nggone wong utuh. Werkudara ki nggone wong apa anane. Sing tak sawang nganggo mripat ya kuwi sing kelakon. Monggo mripatku cetha sing boyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kresna kakangku. Arepa kowe kumbi, arepa kowe selak kanthi pawadan Janaka. Ning weruhku sing gawa Kresna, baline ya saka Kresna, ora iso mbalekke pusaka. Ora sudi aku ngaku dulur tuwa karo kowe. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloho ning ngucape bener. Tinimbang pun Kakang mbok luputake saiki aku kudu ngluputke marang Yai Prabu Ndrawati. Tekaku ning negara Ngamarta kowe sing nganti. Nganti saiki kowe kanthi pawadan Janaka, kowe ngandhake nek ora goyong pustaka Jamus Lima Sada. Mongso bolong, aku ora urusan. Ning sing baku nek kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe memirang raine Baladewa. Kowe ngorek-orek raine kadangmu ing Mandura. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe. Setyaki, wonten dawuh. Ayo kowe ngunek-unekke aku sisan. Mboten Koko Prabu. Lah kok dadi malah pun Kakang dicucuh. Wong pirang-pirang dadi jalaran oncating pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sabda. Kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Arjuna, kula wonten maring adhawuh. Kowe tak jarwani ya. Sejatine kabeh lakon iki mau sasmita tumraping para Pandhawa. Mula aja sok nyawang Semar ki ming wong loro saudon telu saurupan. Mula jenenge Semar sabab kae tegese samar. Ora iso ginagapan ning agal sarta alus. Inggih. Semar ngerti yen to negara Ngamarta ki bakal ketekan udan gedhe srana Semar wis weruh mendhung kang nglimputi negara Ngamarta. Ewadene Semar kepengin dadi payung srana utusan Petruk karo Bagong ning tinemune Pandhawa ingkang ora tanggap. Saiki mendhung wis dadi udan. Inggih. Tanala kejaba amung nyuwun pangapura marang Kakang Badranaya. Menawi ngantos mangke ingkang rayi dipun dukani, Semar ora duwe watak srengen marang sak pepadane. Semar kuwi tansah ngapura marang kluputaning sak pepadane. Mekaten Koko Prabu. Nyuwun pituduh kelawan Sang Nayantaka. Ayo, kepiye munggo supaya padhang lelakon iki Arjuna tak kanthi marang Karakadempel? Sewawi kula dherekaken. Setyaki, wonten timbalan. Kowe tak tinggal dadi tanggungan sedelone negara Ngamarta ya Dimas. Nggih, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu.